Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حضرة النبي المصطفى سيدنا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأولاده وذريته وأصحابه والتابعين والعلماء من جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والصالحين والصالحين وجميع الملائكة المقربين خصوصا سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه ثم إلى مشايخنا وخصوصا سيدنا الشيخ المسجد الجديد الشيخ اللي مسكن وجودي وشيخ اللي وشيخ الصدوق والشيخ رمضان يجب مسكن وجودي وشيخ وشيخ الدكتور وشيخ محمد الأسفلة له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين آمين. وفتح سمعت جميع الجبر من المسلمين والمسلمين المؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغربها بنيها وبنيها خصوصا آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجدتنا ونعوذ خصوصا وجميع الأمة من هذا المجلس لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Fasal utawi kipono fasal suci wal intisalatu utai pira-pira atus al masnunatu kang disunatake. Dewi iki sampun kita pelajari sareng saken fardune atus junub niku wonten 3. Sing sepindah nipun niku tiyang. Wa izal najasati lan sing nomor kalih niku ngilangi najis ingka lamun ono ala badani ing atase awake man. Sing nomor kalih menghilangkan najis dari tubuh. Wa isalul ma'i lan ngratake banyu ila jami'i sya'ri temuka marang sekabehane rambut wal basyarati lan kulit. Meratakan air ke seluruh bagian tubuh tidak terkecuali anggota yang terletak di bawah rambut, tegese patak, kulit sirah, wal basyarati lan kulit iku sadaya mencakup semua bagian. Wa sunnatuhu utawi boro-boro sunnahe adus khamsatu asya iku 5 boro-boro perkara. Sunnah sebelum atau pas melakukan mandi junub niku wonten gangsal. Sing pertama atas niatu suci maca bismillah wal wudu lan wudu qablahu ing dalem sadurunge adus wa imrarul yadi lan ngratake tangan al jasadi ing atase awake man wal muwalatu lan nuli-nuli wa ta'timul yumna lan disake anggota kang tengen alal yusra ing atase anggota kang niku sing iki sampun kita pelajari sareng-sareng. Fardune adus. Terus sakniki perkara sing disunnahno adus. Jadi jenengan niku disunnahno adus dalam tingkah niki. Napa mawon? Sing pertama al-masnunatu sab'ata asyara muslim. Sing pertama guslul jumu'ati suwiji adus nalikane dina Jumat. Fadilah adus dina Jumat niki nek teng ngene kitab Tanqihul Qaul niku dijelasaken. Sapa wong sing adus nalikane dina Jumat
niku dosane bakal luntur kaya dene banyu sing gebyur teng dene awake kita. Iku faedah dosane dina kedah diniati boten kados kedah diniati sampai atus yang disunnahno. Lah atus nalikane dina Jumat niku afdole kapan? Afdole nalikane sakderenge berangkat Jumat. Niku afdol panggon sing utama nalikane jenengan nglampahi atus niku pas sakderenge Jumatan. Niku gairane agung. Wal iktisalatu lan atus kang disunatake wal idaini lan atus riyo iklur. Terus atus nalikane sakderenge salat Id, entah itu hari raya Idul Fitri maupun Idul Adha, niku hukume sunnah. Kedah diniati wonten niate niku. Nawaitul ghusla li raf'il hadasil asghari sunnatan li Idul Adha wal Idul Fitri. Apa nganggo niat Jawa mawon boten apa-apa. Niat niku atus sunnah krana ajeng nglampahi salat riyaya Id. Nah niku niate kados ngoten niku. Hukume sunnah. Ben oleh ganjarane nglakoni sunnah adus kedah dini niate. Wal istisqa ulang adus nalikane ape nglakoni salat istisqa. Salat istisqa niku salat njaluk udan. Salat njaluk udan niku syaratnya salah satunggale nggih nglampahi adus niku. Sakderenge niku dados riyen niku nate. Nabi niku nate nyuwun Nabi Muhammad. Niku nate nyuwun udan kalih Gusti Allah. Niku nglampahi salat bolak-balik tapi ora diijabah, ora didul-dul udan niku. Delalah wonten wahyu sing turun, Nabi niku diperintah kalih Allah dikengken ngakurno umate. Tegese wonten salah setunggal umat sing boten akur, wonten sing satra, wonten sing muring-muringan antarane tiyang setunggal kalih tiyang setunggal niku wonten sing boten akur. Terus mantun niku dikumpulno kabeh umate teng ngene salah setunggalipun nggih tanah ombo niku dikengken jaluk sepura-sepurana. Walhasil nglampahi salat istisqa mantun niku langsung jawab. Wal khusufi lan atus nalikane gerono srengenge wal khusufi lan nalikane gerono rembulan. Itu kan dua gerhana ini disunahkan untuk jenenge adus khusuf lan adus kusuf. Iku hukumnya sunnah. Khusuf niku nalikane gerono srengenge, lan kusuf niku nalikane gerono rembulan. Wal ghusl lan adus minal ghusl mayit saking ngedusi mayit. Dadi nek saumami kita niki sampun mantun ngedusi mayit utawa mangku mayit mawon. Pas nalikane mayit niku didusi, kita niku disunnahno kalih Kanjeng Nabi nglampahi adus sunnah. Rupane adus min ghuslil mayit, min ghuslil mayit. Wal kafir lan aduse wong kafir ida aslam nalikane mlebu Islam sapa kafir. Jadi nalikane wonten tiyang kok mualaf, nalikane tiyang kafir nembe mlebet teng ngene agama Islam niku disunnahno nglampahi adus. Wal jununu lan aduse wong gendeng, wal mukma'alih lan aduse wong mukma'alih. Wong mukma'alih niku tegese ayana setek. Ida tafaqa nalikane waras apa majnun lan mukma'alih. Aduse tiyang ingkang aduse tiyang ingkang gendengi umat-umatan. Strese tiyang niku umat-umatan ana kalane isuk ngeten iki wau waras. Terus siang stres, sore balik waras malih. Kados tiyang wonten napa nggih? Autis mukma'alih.
waras terus balik lorone, waras balik stres meneh. Lha ngoten niku disunahno adus nalikane piyambake waras. Terus pas waras didusi. Wal ghuslu indal ihram lan adus ing dalem nalikane ihram. Wal dukhuli Makkah lan adus ing dalem nalikane mlebu kota Mekah. Walil wukuf lan adus ing dalem nalikane wukuf bi Arafah kelawan Arafah. Terus niki adus-adus yang disunahkan nalikane jenengan benjang tindak umroh napa jenengan benjang ingkang badhe haji niku disunahkan adus niki. Pertama indal ihrami nalikane ihram. Terus yang nomor kali mlebet gini kota Mekah. Terus yang nomor 3 walil wuqufi bi Arafah adus nalikane wukuf tenggene Arafah. Terus yang nomor sekawan walil mabiti lan mabit bi Musdalifah kelawan Musdalifah. Jadi mabit niku berdiam diri tenggene Musdalifah niku disunahno adus. Wali romil jimari lan adus nalikane mbalem jumroh asalasi kang telu. Wali tawaf lan adus nalikane tawaf, wali sa'i lan adus ing dalem nalikane sa'i. Wali dukhuli Madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lan adus nalikane mlebu tenggene Madinah atau kota kanjeng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faslun utawi kono fasal suci. Wa syurutu tayammumi utawi pira-pira syarat tayammum. Khamsatu asya'i kono 5 pira-pira perkara. Tayammum bab menerangkan tayammum nek winane niku sampun wudu, sampun mengenal tentang banyu, terus ditambah malih fardune wudu, ditambah malih sunah wudu. Lah niki sakniki bahas tentang tayammum. Tayammum niku napa? Tayammum huwa mashul wajhi, basuh ngusap rai, wal yadaini lan ngusap kedua tangan, biturobin kelawan lebu tohurin kang suci, ala wajhin ing atase cara mahsusin kang den khususake badalan hale dadi ganti adil wudu saking wudu wal ghusli lan adus. Dados tayammum niku saged didamel ganti wudu lan ganti adus. Contoh, jenengan boten saged nglampahi wudu kanthi sempurna. Tegese wonten tenggene panggenan ingkang boten wonten toyone. Saupami kita manggen tenggene salah setunggalipun tempat, yang mana tempat tersebut niku boten wonten toyane, niku saged kita bersuci atau wudu niku saged digantos damel tayammum. Utawa kita niku pas nalikane gadani hadas gede, rupane perkara ingkang diwajibno adus, kok mboten wonten toya blas. Lah niku saged digantos ngangge tayammum. Saumpami adus junub niku kan wajib, tegese nggadahi junub, tegese nggadahi hadas ingkang gedhe. Iku lak diwajibno nglampahi adus junub. Lah iki ora ana banyu terus piye? Lah iku saged digantos ngangge tayammum. Lah sing ditayammumi napa? Sedaya anggota wudu utawa anggota tayammum tok. Sing ditayammumi nggih punika cukup hanya anggota tayammum. Napa anggota tayammum niku? Wajah kaliyan tangan. Wa syaraitu tayammumi utawi pira-pira syarat tayammum. Perkara yang diperbolehkan kita untuk melakukan tayammum. Khamsatu asya iku ana 5 perkara. Wujudul ma'i iku kesepene banyu.
bisa farin sebab lelungan au marodin utawa loro. Yang pertama, tidak adanya air, tidak menemukan air sebab kita berada di perjalanan. Contoh, nalikane kita niku saumpami mugi-mugi niki. Saumpami kita niku tindak haji utawa tindak umroh. Nalikane jenengan lunga teng ngene pesawat. Pesawat kan boten saged jenengan wudu. Wudu ape nganggo apa? Banyu nggih namung saiki. Wong pesawat sakmono kae. Boten saged jenengan nglampahi wudu teng ngene pesawat. Lah niku angsal jenengan tayamum. Wudu itu boleh diganti menggunakan tayamum. Sebab apa? Sebab bisa farin, sebab lumo utawa tidak. Au marotil utawa loro. Contoh, tenggene anggota tubuh kita niku wonten sing catu, misalnya mriki catu, yang mana luka tersebut tidak boleh terkena air. Apabila terkena air maka akan bertambah parah. Contoh, yang menghadapi penyakit diabetes niku lak blas mboten angsal kena toyo. Saumpami kena toyo kok ngremunyoh, bareng ngremunyoh ora garing, mantun ora iso garing kok wajib diketok. Niku sing bahaya. Niku angsal digantos kangge tayamum. Wa dukhulu waqti sholati lan mlebune waktu salat. Wa talabul ma'ilan wedi nganggo banyu. Wa ta'adzurul isti'malu. Wa ta'adzurul istimali lan wedi nganggo banyu wa iwazu. Lan longkone banyu ba'da talabi ing dalem sakwise golek. Sing nomor kalih dukhulul waqti sholat, mlebune waktu sholat. Oke, maghrib misalnya. Saat ini jenengan boten nemu toyo blas, terus mlebet ten ngene waktu maghrib. Cukup wis ada. Niki jenengan saged nglampahi tayamum. Wa ta'adzuru isti'maluha, utawa wedi nganggo banyu, utawa wedi golek banyu. Contoh, jenengan saumpami lelungan utawa safaran, pas tenggene tengah ora-ora, ora ana banyu, ora ana sumber. Niku jenengan wajib golek toyo ri. Saumpama jenengan kok golek toyo, barang ingkang kita beto niku nek wau kita salah riyin. Tegese ben ora ngabot-ngaboti. Barang ingkang kita beto niku kita salah, terus kita padus banyu. Nah, tapi kita niku wedi nek saumpami sak wayah-wayah barang kita niku nek wau ical utawa digawa tiyang. Nah, niku nalikane wedi, nalikane nganggo banyu. Wedi golek banyu. Utawa ngeten, saumpami banyu niku ndek wau jenengan pun nemok toyo niki, pun nemok toyo. Terus apa nganggo banyu niku ndek wau, apa nganggo banyu demel wudu niku mungkin kuwatir nek saumpama banyu iki engko tak ombe, tak nggo wudu, engko ngombe kudus pundi. Nah, niku namine wedi nganggo banyu. Nah, hal tersebut maka diperbolehkan kita untuk melakukan tayamum. Wa turabulan lebu tahirun kang suci alladzi kang lahu kaduwe turab barun iku beleduk. Tayamum itu harus menggunakan debu yang suci. Debu sing suci maksudnya piye? Debu yang tidak bercampur dengan suatu perkara apapun, pure, bener-bener debu tok. Padose ten pundi? Ten kene jendela keten iki sama mboten diresihi wonten. Terus wonten debu sing mboten angsal didamel niku wonten. Debu nalikane duduk kuburan. Makam kuburan niku apa diduduk? Mungkin kan beleduk ya, Mbak. Lah, beleduk niku sing mboten angsal di damel. Contoh malih sing boten angsal didamel, belduke gamping.
niku nggih boten angsal. Nalikane kok wonten gamping, bentuke gamping niku nek wau nyampuri debu, niku debune boten angsal didamel tayamum. Niku menurut Imam Syafi'i kados ngoten. Faida kholato kang nyampuri jisun apa gamping nggih aurablun utawa pasir lam yujzi mongko ora wenang nganggo debu. Terus debu saumpami jenengan mboten saged bagi napa ten mriki saumpami niki debu kula demek debu niki damel tayamum niku sah, tapi debu ten mriki kok bercampur dengan belduk yang lain, contohnya gamping sing alus utawa dudukane lemah kuburan sing bleduk utawa bercampur dengan pasir niku debu ten mriki niku boten sah damel tayamum. Niku menurut Imam Syafi'i. Nek menurut Imam Nawawi niku boten apa-apa. Wa faraidu arba'atu asya wa faraidu utawi fardu tayamum arba'atu asya iku ana papat perkara. An-niyatu suwiji iku niat wa mas'u wajhi lan basuh wajah wal yadaini lan basuh tangan loro ma'al mirfaqaini tumeka marang sikut loro wa tartibu lan tertib wa sunnahu tawi pira-pira sunnahe wudu. Salah satu asya iku ana telu perkara atas miyatu suwiji maca bismillah wa taqdimul yumna lan disake anggota kang tengen alal yusra ing atase anggota kang kiwa wal muwalatu lan nuli-nuli. Terus debu niku nggih panggene tenggene boten kok tenggene semua tempat boten. Contoh panggonan sing ora ana debune. Tenggene pesawat. Terus tenggene sepur, tenggene gen-gen sing resik kulino diresiki. Saumpami jenengan kok kula kali panjenengan iki tindak haji utawa tindak umroh. Niku salate dos pundi? Napa damel tayamum? Wong debu wae ora enek. Apa nganggo banyu? Ora ngarah ngatasi. Wong sak pesawat sak ngono kae. Lah niku salate dos pundi? Debu ten kaca kan mboten enten mesti ten pesawat. Mesti resik nggih. Napa tenggene kok resik nggih mboten enten, mesti divakum niku sakniki pesawat-pesawat kan resik-resik kan. Lah salate dos pundi? Apa gak salat? Dosa, malah gak salat. Antarane Indonesia sampai mriko kan 10 jam. Kita ngoten terus tiap-tiap niku ngoten kula tak sering kate iki. Apa ora salat saumpami berangkat maghrib jam 6 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4 pas ten mriko subuh. Lah isake dos pundi? Napa mboten nglampahi salat? Napa mboten wudu? Wuduwe ora iso ape nglakoni salat. Digeti tayamum piye debu ora ono. Lah carane napa? Carane jenengan saged nglampahi salat li hormatil waqti. Jadi pas nalikane mlebu waktu sholat niku kita kengken dan cepet-cepet nglampahi sholat. Ora usah wudu, ora usah napa-napa, langsung sholat mawon. Tapi mungkin nek pun ngandhap wajib diqodho. Nek golek debu mboten enten bener. Apa sanggup debu ke Indonesia ora mungkin. Mosok ten pesawat jenengan ape nggo gamping didum sak kancane mboten mungkin. Monggo bleduk ya situ dan mriko izin bercampur dengan air sudah tidak sah. Debune mungkin teles karena dadi linet ora dadi debu, mboten saged. Apa nggo wedak? Wedak bukan alat untuk bersuci. Wedak niku mboten termasuk debu. Ya, napa carane? Lah carane cukup menggunakan sholat li hormatil waktu. Tapi nek sholat li hormatil waktu wajib diqodho. Contoh malih iki ngati-ngati jenengan pas nalikane tindakan niku hati-hati dengan perkara ingkang najis. Contohnya pipis diwinane niku pun kula sampai akan
duka mungkin jenengan badhe ziarah wali, duka badhe jenengan badhe tindak umroh, napa mawon bepergian tegese safari, tegese lunga niku kedah diati-ati najise. Badhe nglampahi pipis utawa qatil hajat kedah dicoplok-plok. Saumpami kok wonten najise niku salate jenengan ora bakal ditampa. Walaupun mungkin jenengan wudu, walaupun mungkin jenengan tayamum, walaupun mungkin jenengan sholat li hormatil waktu, niku orang arah ditompo sholat, sholatnya orang arah sah. Dados kedah pertama niku sing wajib kita jaga nggih punika najise saking pakaian lan saking awake kita. Niku sing wajib dijaga. Nek wudu nalikane jenengan gadeni wudu kok terus ketemplean najis niku wudune mboten batal. Tapi nek jenengan salat kok kula kali jenengan iki nglampahi salat delalah wonten najis sing teko kecebulan telek cecek misalnya niku salate langsung batal. Utawa wonten manuk utawa cecek sing ngoyoh kena pipise utawa kecebulan najis lintune niku salate nggih langsung batal. Benten kalih wudu. Nek wudu masih jenengan pun wudu badhe demek kotoran tletong sapi utawa tletong pitik niku mboten batal. Cukup diresiki tok wudune tasih sah. Fardu tayamum niku wonten sekawan lagi. Wa faraidu arba'atu asya. Sing pertama an-niyatu wa masqul wajhi. Sing pertama niku niat. Niat tayamum nawaitu tayamum listibahati sholati fardul lillahi ta'ala. Terus mantun niku ngusap wajah. Usap wajah itu seperti kita samping tangan kalian ini bleduk ini sama bleduk sami kados wudu jenengan mundut bleduke terus diketok nih matur niku nembe jenengan usap nonton gini rai pekali mulut malih diketok kali tes diusap usap mundut debu diketok terus diusap. Wal yadaini lantaran loro ma'al mirfaqaini tumeka marang sikut loro. Batar tibu lan tertib. Dadi anggota sing diwasuh nalikane tayamum niku rai kalih tangan. Lah nek tangan piye basuhe ngeten. Sami kados rai. Dados bleduk ingkang sampun jenengan pundhut niku kedah diketok riyin. Misal iki debu. Pundhut napa ten mriki debu. Pundhute ampun ten ngene tempat yang sama jenengan pundhut nalikane badhe usap rai. Dados kita itu tidak diperbolehkan mengambil napa niku debu di tempat yang sama. Saumpami dia wau mriki debu ten mriki. Iki kita pundhut gemel tangan kali. Terus diusapne ten ngene rai. Mantep niku. Mboten angsal kita pundhut ten mriki malih mboten angsal. Kedah pindah malih ten ngene debu ingkang lintune. Mriki saged pundhut. Gamel rai malih utawa gamel sikut pindah mriki. Terus dipundhut. Diketok malih tes mantul niku diusap ngeten usap misal niki pun wonten debu jenenge iki kan wonten debune kali setunggal iki wonten damel piye damel anggota sing tengah terus dibalik terus dibasuh handap pun udah dan ini kan masih dereng usap terus pun cekap kados ngoten niku pun cekap. Dados anggota yang dibasuh nalikane tayamum
niku namung rai kalih tangan. Wa sunnanuhu ta'bira sunnah tayamum. Salah satu asya iku telu pira-pira perkara. Sing pertama atas niyatu rupane maca bismillah. Wa taqdimul yumna lan disiake anggota kang tengen alal yusra ing atase anggota kang kiwa wal mualatu lan boleh. Itu sunnah tayamum itu kedah maos bismillah rumiyin. Mantun mengucap bismillah disunnahno ngelampahi anggota ingkang tengen rumiyin. Anggota sing tengen niku kedah dibasuh riyin. Terus mungkin lebih gantos anggota ingkang kiwa. Sing nomor 3 sunnah berurutan tegese terus menerus. Mantun rai niat, mantun terus niku ngusap rai, ngusap tangan. Berurutan dan berurutan berkesinambungan. Walladzi utawi perkara yubtilu kang batalake apa atayamu ing tayamum. Salah satu asya perkara yang membatalkan tayamum niku wonten 3. Nek iki perkara sing saiki perkara sing batal tayamum wonten 3. Ma barang altola kang batalake apa al-wudu'a ing wudu. Sing pertama, perkara yang membatalkan tayamum adalah semua perkara yang membatalkan wudu. Saumpami jenengan wudu kok wudune batal. Ngentut misalnya kula niki pun wudu. Terus ngentut wudune batal. Sami kalih tayamum. Tayamum juga bisa batal karena hal yang sama. Semua perkara yang membatalkan wudu itu juga membatalkan tayamum. Nomor kali waru'yatul ma'ilan ngeroi banyu tegese nemok toya fi ghairi waqti sholati ing dalem liyane waktu sholat. Contoh misalnya mlebet waktu maghrib, delalah jenengan dereng nemok toya, gelem gak gelem kudu nglampahi tayamum. Delalah kita niku sampun nglampahi tayamum. Kita pun tayamum, pun siap-siap nglampahi sholat. Delalah mantun niku sholat bar nglampahi waktu sholat, liyane waktu sholat jenengan utawa kula kalih panjenengan niku nemok toya. Delalah mlaku-mlaku liyane waktu sholat kok ngerti wonten toya, tayamum batal. Terus yang nomor 3 waridatul murtad. Murtad niku saged batal tayamum. Murtad niku napa? Keluar dari agama Islam. Niku namine murtad. Hati-hati wong nek murtad niku jasate awake boten saged dirumat. Boten angsal jenengan ngrumat jasate utawa mayite tiyang ingkang sampun murtad niku boten angsal. Ngrumat ora oleh, ngedusi ora oleh, ngafani ora oleh, ngubur ora oleh. Apa maneh nyolate. Niku pun boten angsal. Lha piye yo wis dibeda, boten angsal jenengan ngrumat mayite wong sing murtad niku boten angsal. Menurut Imam Syafi'i kados ngono. Nah, tayamum niku berlaku sampai kapan? Nek tayamum sepindah. Niku kan syaratnya kudu mlebet waktu sholat. Masuk waktu sholat baru kita itu diperbolehkan melakukan tayamum. Terus pas nalikane nglampahi sholat fardu maghrib misalnya adzan maghrib, saat jaringan adzan maghrib pun mepet adzan maghrib. Niku jenengan nembe angsal nglampahi tayamum. Waktu mlebu nalikane mlebune waktu sholat. Lah tayamum niku saged didamel cukup hanya 1 kali sholat fardu. Saupami iki kita niki nglampahi tayamum sepindah. Nalikane sadurunge nglampahi sholat maghrib. Terus boten batal blas.
sampai mlebet tenggene waktu isya. Nah, niku salat isya sakderenge nglampahi salat isya. Niku kita diwajibno nglampahi tayamum malih. Dados tayamum niku cukup berlaku hanya satu kali salat fardu. Tapi nek salat sunah niku bebas. Saumami iki kita nglampahi tayamum nalikane maghrib. Terus mangken manten maghrib sakderenge nglampahi salat maghrib jenengan nglampahi salat qobliyah maghrib. Nglampahi malih ba'diyah maghrib. Lah niku sah-sah mawon. Utawa kita nalikane badhe nglampahi salat isya nglampahi tayamum riyin. Terus mangken mantun tayamum dilanjut ke salat fardu rupane salat isya utawa qobliyah salat isya riyin. Mungkin nglampahi ba'diyah salat isya terus mungkin disambung malih kalih tarawih. Lah niku sah-sah mawon, boten napa-napa. Tayamum niku hanya berlaku satu kali salat fardu. Nek salat sunnah niku boten terbatasi. Walaupun jenengan kita niku nglampahi salat sunnah bolak-balik niku boten napa-napa. Faslun tawi iku ana fasal suci wa kullu ma'in utawi saben-saben perkara. Kharaja kang metu minasabilaini saking dalan loro najisun iku najis illal mania kejaba mani. Dadi sadaya perkara ingkang metu saking dalan loro rupane dalan ngarep utawa dalan mburi niku hukume najis apapun bentuknya. Saumpami kok jenengan ngapunten naudzubillah niki kita kok naudzubillah diadab kali Gusti naudzubillah wonten nalikane penyakit kencing batu delalah niku sing ditokno watu kerikil-kerikil tok sing metu niku hukume nggih najis. Semua perkara yang keluar dari dua jalan baik depan maupun belakang hukumnya najis. Ilal mani kejaba mani. Jadi nek mani niku hukume boten najis. Saumpami niki tiyang jaler kok wonten sing delalah awan-awan ipi metu mani. Terus kena tenggene sarunge. Sarunge niku boten dihukumi najis. Wa ghusnul jami'il abwal lan basuh sakabehane uyuh wal arwathi lan kotoran wajibun iku wajib membersihkan semua bagian atau semua perkara yang najis yang berupa pipis maupun kotoran niku hukume wajib ila baulu sobi kejaba uyohe bocah lanang cilik. Baulu sobi niku bocah lanang cilik sing dereng jangkep umur kalih tahun, yang mana anak tersebut belum memakan suatu perkara apapun kecuali ASI. Contoh, kula gadah yoga alit umure nembe 3 bulan. Nah niku namine baulu sobi. Uyohe bocah lanang cilik niku dibau mriki diterusaken alladzi lam yukuli kang durung mangan sapa sobi atau ama ing panganan fa innahu mungqastu ni baulu sobi sesungguhnya air kencingnya anak laki-laki tersebut yathuru iku bisa suci bisyarril birosil ma'i saking nyiprati banyu alaihi ing atase baulus sobi. Dados ngeten contoh nggih. Misalnya kita nggak putra jalur yang mana anak tersebut niku tasih dereng jangkep umur 2 tahun. Terus lari niku dereng napa-napa blas kecuali asine ibuke. Delalah lari niku diwau ngompol ten ngene sprene jenenge. Niku hukume najis. Tapi niku sejatine mboten usah diubah niku pun saged suci. Carane dos pundi? Cukup hanya memercikan air
pada diperciki aja banyu mundut terus diciprati. Ini sejatine pun suci. Najis sing paling ringan nggih punika baulus sobi uyoe bocah lanang cilik. Niku najis sing paling ringan. Wala yufalan ora dadi sempurna an sayin apa perkara suci-suci minan najasati saking pira-pira najis ilal yasiri angin sithik minat dami saking getih wal qaih lan wa malan barang la nafsa kang ora ono getih iku maujud lahu marik masa ilaton kang mini ida wa faqona likane mlebu fil ina ing wadah wa matalan mati apa perkara ino fi ing dalem ina. Maksudnya ngene, najis niku nek kedhi niku hukume di makfu. Contoh wonten getih utawa wonten nanah, misal sing biasane nanah utawa budiken niku lare pondok biasane gatel tentangane mriki wonten mlenteng nanah, terus nanah niki dek wau ten jaba to niki tapi tasik dereng meletos utawa udunen, misal kita udunen delalah udun niku wis monyor-monyor tapi tasik dereng meledos. Tegese getahe niku utawa nanahe niku tasik dereng mili. Lah niku pripun hukume? Lah niku tasik boten dihukumi najis. Tapi nek pun ngrembes niku nembe dihukumi najis. Terus getih sing sithik contoh jenengan dicopot nyamuk misalnya utawa wonten anggota sing catu kedik kubur ngeten seret-seret boten jarak kok getih terus kena ten gene klambi. Lah iki kan getih sing alit niku boten napa-napa hukume tasih di makfu. Nek saiki lho nggih kadar saiki niku mungkin penjabahane kuwatan kadar saiki niku sak pira kira-kira nek diwasi sak meter niku ora patek ketara. Niku kadar saiki gampangane ngoten penjabahane kata. Terus nek saumpami wonten hayawan sing mati tenggene salah setunggalipun wadah yang mana hewan tersebut apabila disembelih tidak mengeluarkan darah. Contoh jenengan nyalap teh ten mriki. Nah, teh niki ndek kelebon semut, tegese kelebon batang. Teh niki hukume najis napa boten? Anglet ya. Najis napa boten? Hukume tetep diarani najis. Jenengan kudu yakin nek teh kuwi mau hukume najis. Tapi najisnya najis sing cilik sakitik tegese dimakfu. Batang niku nek boten batang niku nek dimakfu syarat sakumpami batang niku dibeleh gentahe boten apa boleh semut piye semut apa dibeleh orang arep gentahe wong dicintes mawon ora tes iki. Terus malih wonten laler mencrok ten gene teh tajine terus delalah lalere niku mati dicemplung ten gene teh cukup jenengan pundut batange mawon teh jenengan hidup itu hukumnya tasik halal boten najis. Wayang rujuk utawi perkara kang metu minal farji saking farji utawi perkara kang metu minal farji saking farji salah satu bimain iku telu pira-pira getih perkara yang keluar dari farji tegese rupane getih niku wonten 3 jenis. Ada 3 macam darah yang keluar dari farjinya perempuan. Sing pertama damul haidin rupane getih haid.
Wal nifasi lan getih nifas sing nomor kalih getih nifas. Wal istihadati lan getih istihadah. Fal haidu mongko utawi getih huwa hiya getih adamu iku getih al khariju kang metu min farjil mar'ati saking farjine wong wedok. Getih inggih punika getih ingkang medal saking farjine tiyang estri ala sabilis sihati ing atase dalan sing sehat, tegese boten lara, tegese boten wiladah, tegese boten nifas. Niku sing namine getih dados darah yang keluar secara sehat, tegese boten krana penyakit napa-napa. Niku disebut getih. Min ghairi sababil wiladati saking saliyane sebab wiladah. Walau nuhu utawi warnane getih aswadun iku ireng muhtadimun lan coklat tur gosongake ladaun tur gosongake. Terus warnane getih niku biasanya ireng-ireng abang kecoklatan. Niku warnane getih. Rasane nopo? Rasane niku teng mriki ladaun, tegese panas, gosongake. Getih niku nek medal rasane panas. Bedane antara getih nifas kaliyan getih wiladah niku. Nek getih niku nek medal getih rasane panas. Wa huwa utawi getih. Wa nifasu utawi nifas huwa hiya nifas adamu iku getih al khariju kang metu akibal wiladati sebab ngelairno. Dadi getih nifas niku getih sing metu nalikane sebab melahirkan. Wal istihadu lan getih istihadu huwa hiya getih istihadu adamu iku getih al khariju kang metu fi ghairi ayyamil haidi wal nifas. Jadi apabila kita niku sama kita niku estri dengan niku estri kok metu getih nalikane sakliyane dinone haid lan dinone nifas, maka darah tersebut dihukumi darah istihadah. Contoh, misal sakniki haid normal haid niku 7 dina. Saiki haid niku sedina 9 dina. Nek saumpami luweh saka 15 dina, kathah haid niku kan 15 dina. Kok muncul saking 15 dina, maka darah tersebut dinamakan darah istihadah. Wa aqalul haidi yaumun wa lailatun wallahu a'lam bissawab.